mangka kanggo sesumbar ambang oh jagat waisane ngubur tur wae tur jagat ladal wah kok dadi bubar mawut sarsaran ora karo-karuan wadyabala saka Imbata Sarembag ketrajang barisaning para Pandhawa ingkang padha beteng kalawan Semar Badranaya ya apa dikira Prabu Jayalangkara mung tekan semene Gus Raden Werkudara sakliyane Pandhawa ora bakal jongko patine ning yen Pandhawa pancen dadi dawuh Wang Pandhawa Durga aku kudu iso nirnake siji Semar loro para Pandhawa ketiban pusakaku jemparing candra wirayang ora ngelumpluk tanpa daya jatuntang Prabu Jayalangkara kowe Raden Werkudara